Aku tak cerita sik. Dadi ing tahun 2014 lan 2019 mbiyen iki aku duwe kenalan. Nah, kenalanku kuwi senengane ngomak ngamuk ning media sosial. Nanging saiki wis kapundhut. Aku ora arep ngrasani ndekne, mung pengen njupuk pasinaonan kanggo tak tularke marang liyane. Pasinaonan apik marang sampean kabeh. Awitane aku ora patek nggagas babagan iki. Tak anggap kuwi omong ketepaan wae menawa ya anjen wis wayahe kondur. Ning bareng tak delok peperang postingan sing pungkasan, tibake anjen sering posting uring-uringan. Menawa wae ndekne bener. Ya jenenge pinemu kan iso bener ya iso salah. Aku ora duwe hak kanggo mbiji. Ning soal carane ngetokno pinemune, kuwi aku iso mbiji yen kuwi salah. Isine menawa bener ning carane ora bener. Mula ning Jawa uga ana istilah bener kuwi kudu bener. Bener wae kudu bener. Lah apa maneh nek wis ora bener isih ra bener sisan. Ya tambah belai tenan. Iki penting kanggo sampean semak. Rada ilmiah sithik ning isih gathuk karo piwulang Jawa. Dadi iki jano materi lawas sing wis tak siapno kanggo ngisi ning acara mahasiswa jaman dhisik. Ning mergo kahanane pas, mula tak aturake maneh marang sampean kabeh ben padha dadi raedan. Ing buku Brain Based Learning karangane Eric Jensen terbitan tahun 2008, Paul MacLean ngaturake kasil riset neuroscience yen menungsa kuwi nduweni 3 jenis utek, ya kuwi utek reptil, utek limbik lan utek neokorteks. Teori iki jenenge teori otak triun. Triun kuwi saka ukara 3 in 1 sing tegese 3 dadi 1. Dadi miturut Dr. Paul MacLean ing jero sirahe awake dhewe iki ana 3 utek sing manggon dadi 1. Nalika sampean lagi ngamuk, utek sing dominan aktif kuwi utek reptil. Utek reptil iku bakal aktif nalika sawijining wong ana ing kahanan sing ora kepenak kayata ngamuk, kurang turu, wedi, terancam, stres utawa ing kahanan awak lan pikiran sing kesel. Kuwi sing kerja otak reptil. Ing jaman purba utawa jahiliyah iki penting. Mergo ing jaman dhisik kuwi kan menungso kudu waspada marang akeh bebaya, marang serangan macan utawa marang serangan musuh pas perang. Dadi iki yo penting kanggo waspada lan refleks. Kuwi fungsine otak reptil. Nah, dene otak limbik kuwi fungsine kanggo ngatur lan menehi teges marang sawijining kedadian sing dialami. Sistem otak limbik iki dadi saklar kanggo nentokake endi bagian utek sing kudu diaktifno. Yen menungso ana ing kahanan muring-muring, tegang, wedi lan stres, mula transformasi sing ditampa dening utek kuwi bakal diterusno menyang otak reptil. Ing kawruh sedulur papat, kahanan iki dipengaruhi dening nepsu amarah. Nek nepsu amarah dominan, mula sing aktif otak reptil. Sawalike yen menungso ana ing kahanan seneng, tenang lan rileks, mula sing aktif yaiku utek neokorteks. Ing kawruh sedulur papat, kahanan iki didominasi dening nepsu mutmainah. Nalika mutmainah sing luwih unggul, mula utek neokorteks sing bakal aktif. Utek neokorteks iki duweni fungsi sing paling dhuwur kanggo ngembangake keprigelan, utamane keprigelan basa. Dadi umpamane awake dhewe sinau basa Inggris, kuwi sing kerja utek iki. Aku iso ngomong karo basa Jawa lancar lan iso gawe subtitle bahasa Indonesia. Ki uga sing kerja utek iki. Banjur fungsi liyane uga iso kanggo mikir kanthi abstrak lan uga kanggo ngatasi masalah utawa problem solving. Utek neokorteks iki cacahe udakara 80% saka total uteke menungso. Saliyane kanggo fungsi mikir, utek iki uga duwe fungsi sing gegandengan karo kapribadene awake dhewe. Saka kene iso awake dhewe sadari kenapa wong nek ngamuk kok iso dadi kelangan kontrole. Banjur wong sing stres kuwi iso marai nekat, marai klalu. Ngono uga wong sing wedi lan gething kuwi dadi iso tumindak sing irasional. Ya merga sing kerja kuwi insting saka utek reptil dudu neokorteks. Banjur apa gegandengane ngamuk karo bodho kayata sing tak sebutake ing wiwitan. Gegandengane yaiku ana ing dendrit. Dendrit yaiku pang ing saraf-sarafe utek. Uteke awake dhewe iki kasusun saka udakara 100 miliar sel sing nglakoni sesambungan karo sel liyane. Siji lan liyane kuwi duwe koneksi.
siji sel iki iso nduweni koneksi karo 10.000 sel liyane. Idealis mono. Ning iki mesine munggah mudhun. Mula ya iki sejatine kunci kecerdasane awake dhewe. Kecerdasan sing iso diupayani. IQ lan sak panunggalane. Nah, kuwi gawan bayi. Aku ora bahas iku. Aku arep bahas sing iso diupayani wae. Saya akeh sel uteke awake dhewe sing iso sesambungan karo sel utek liyane. Mula sel kasebut saya aktif lan tegese sampeyan bakal dadi luwih cerdas. Kuwi sing ngomong teori ilmiah ya. Nah, cara ngupayanine yaiku kanthi menehi rangsangan ben neokorteks kuwi asring aktif. Salah siji carane yaiku kanthi ngulinakake rasa tenang lan bahagia. Ngupayani jiwa sing tenang utawa mutmainah. Ben kenapa? Ya ben sistem limbik utawa utek tengah sing tugase minangka saklar kuwi mau gelem menehi tugas marang neokorteks. Ora malah ning otak reptil. Sejatine iki minangka ilmu rasa. Soale tumindak kuwi kan diawiti saka rasa. Ing panguripan saben dinane awake dhewe bakal akeh ngadepi kedadian, susah lan seneng. Awake dhewe ora iso milih bakal ngadepi apa. Merga kuwi jenenge pepesten. Sesuk iku awake dhewe ora ngerti arep ngadepi apa. Nanging awake dhewe iso milih kanggo menehi reaksi sing kaya kepiye babagan kedadian kuwi. Menungso ora iso ngontrol kedadian, nanging menungso iso ngontrol reaksine. Sampeyan ora bakal iso ngontrol kedadian sing iso ndadekake uring-uringan, nanging piye anggone sampeyan muring-muring kuwi ana ing kontrole sampeyan. Reaksi iki sing bakal mbedakake kualitas menungso siji karo liyane. Ing video tirakat 5 pancer aku wis tau medhar jinis-jinis wong saka piye anggone ngelola muring-muringe lan cara marine, cara ngapurane yaiku ana 4. Kaping pisanan yaiku wong sing ora gampang muring-muring nanging gampang mari utawa gampang maringi ngapura. Kaping pindho yaiku wong sing ora gampang muring-muring ning isih uga ora gampang mari, ora gampang nyepura. Kaping 3 wong sing gampang muring-muring nanging gampang mari. Lan kaping 4 wong sing gampang muring-muring lan ora gampang mari. Sing paling apik sing ndi? Ya mesti wae sing ora gampang muring-muring nanging gampang menehi ngapura, gampang mari lan ora dendam. Kuwi iso dilatih. Nah, iki babakane mengko karo takdir lan ikhtiar ya. Nek kedadian mau takdir, nah reaksi kuwi ikhtiar. Kanggo tulodo. Padha-padha ngalami kedadian sing ora kepenak, misale bangkrut mergo pagebluk Covid wingi. Reaksine wong siji karo liyane iso beda-beda kan ngono. Ana sing milih ngamuk-ngamuk ora entek-entek lan nyalahno liyan, nyalahno keadaan, kahanan. Ning uga ana sing langsung sacet kanggo iso ngatasi kahanan. Nek diarani susah, ya susah. Pancen susah, kuwi kan hak. Ning wong sing angel ngamuk, gampang ngapura, kuwi ora suwe anggone njupuk hake kanggo susah. Dekne ora suwe anggone gedeng, iso cepet mari, gelem sinau lan banjur tangi maneh kanggo ndandani kahanane. Nah, kedadian lan cara reaksine awake dhewe iki bakal kerekam ing sistem limbik kiwa. Saya kuat reaksi awake dhewe marang kedadian kuwi. Mbuh kuwi positif utawa negatif, mula saya kuat jaringan sel sing kebentuk. Utek mung iso maknai kuwi minangka babagan penting sing kudu disimpen. Saya kuat kedadiane, mula saya menang memori kuwi kanggo njupuk ruangan ing jero uteke sampean. Dadi kaya harddisk komputer. Utek iki ana watese. Harddisk kuwi kan ana space, 1 tera utawa 2 tera. Nah, tugas awake dhewe ngatur peparing kuwi ben cukup kanggo nyimpen sing apik-apik wae. Angger dina kan awake dhewe nglebokno data-data anyar saka kedadian jaman dhisik nganti saiki. Ning ora kabeh dina sing awake dhewe lewati kuwi iso awake dhewe eling-eling. Mesti ana sing lali. Mung dina sing penting wae sing bakal kesimpen terus ning memori uteke awake dhewe. Dadi umpamane wis kebek, sing ora penting ya bakal dibusek, diganti memori sing luwih penting, sing luwih dianggap penting. Nek iso ngeling-eling kabeh kan repot. Dadi sing penting wae sing iso dieling-eling. Nek kedadiane biasa lan reaksine uga biasa, mula memori kuwi bakal gampang kebuset. Ning nek kedadiane kuat lan rasa marang kedadian kuwi uga kuat,
Mula bakal angel kebuset. Contone sampean angel nglalekake wong sing tau nglarani sampean. Kuwi mergo kedadiane lan rasa marang kedadian kuwi kuat. Ning kuwi negatif. Utawa sakwalike yaiku kedadian apik sing sampean wenehi rasa sing apik kuwi uga awet. Contone pas momen akad nikah contone utawa wisuda lan liya-liyane. Kuwi mesti kuat. Mula nek sampean kakean nglebokno reaksi negatif ing jero sistem memori, sel uteke sampean bakal dikebeki memori-memori negatif, memori-memori sing elek. Lan iki bakal bentuk karaktere sampean ing tembe mburine. Iki tenan. Utek nek isine kakean memori sing elek, kuwi kaya nyimpen larahan, sampah. Larahan kuwi suwe-suwe bosok lan dadi penyakit sing jenenge psikosomatis. Sampeyan menawa sering ngerti ana wong sing awitane sehat, seger kuwarasan ning ujug-ujug dadi lara nemen lan sedo. Nah kuwi biasane saka pikiran. Istilah ilmiah ya kuwi psikosomatis, dudu santet ya. Nah kuwi akeh kedadian. Asale saka pikiran. Mula kuncine yaiku ana ing reaksi. Sering-seringa latihan menehi reaksi sing positif marang kedadian-kedadian sing sampeyan alami. Mbuh kedadiane positif apa negatif, nek reaksine positif, kasile dadi positif utawa paling ora dadi netral. Dadi kedadiane negatif, reaksine negatif, ya mesti dadi negatif. Kedadiane negatif diwenehi reaksi positif, iso dadi netral. Kedadian positif, reaksi positif yo dadi positif lan kuwi dadi memori sing apik. Gumantung reaksine. Mula sejatine kuncine ana ing reaksi. Kedadian-kedadian sing ala ora usah dieling-eling lan diwenehi rasa ben kuwi ora njupuk jatah memori utek kanggo dieling-eling. Reaksine biasa wae, ora usah muring-muring terus. Sikap tenang sakjroning maknai kedadian iki minangka bahan inputan sing apik kanggo disimpen. Dene nesu, muring-muring lan gething kuwi inputan sing elek. Nah, saiki piye carane ben istiqomah, ben iso konsisten, ben iso terus-terusan. Salah siji carane ya kuwi poso. Aku sih latihan iki. Kayata sing tak wedhar ing video tirakat 5 pancer. Ya poso mangan, ya poso tumindak. Kalebu menawa poso sosial media. Nah, saiki apa bener nalika sampean buka sosial media, sampean dadi ngrasa ketar-ketir, gething, was-was lan sedih. Yen bener mula iki wayahe kanggo ngevaluasi, kanggo ngowahi pakulinan awake dhewe, kanggo healing utawa kanggo marekno awak. Delengen maneh sapa kancane sampean, channel apa utawa tokoh sapa sing sampean sering tonton. Sortir lan ganti tontonan sing luwih apik. Sing marai gething tinggalen, sing marai seneng gak apa-apa terusno. Mergo yen rasa gething, sedih, kuwatir lan muring-muring kuwi sampean njarke mecungul terus lan dibolan baleni kanthi kerep ing wektu sing dawa, ya kuwi bakal ndadekake sel-sel ing utek reptil dadi sering nyambung lan luwih sering aktif tinimbang sel-sel ing neokorteks. Tegese fungsi mikir lan logikane sampean ya dadi bakal luwih pasif, kalah kuat. Dadi luwih ringkih tinimbang fungsi instinktif. Akibatnya apa? Akibatnya ya bakal dadi saya bodoh, irasional, ringkih, lan gampang loro. Saka pakulinan iki karaktere sampean uga bakal kebentuk. Padahal awake dhewe wis tau sinau yen karakter kuwi nentokake nasib. Karakter apik ndadekake nasib apik lan karakter elek ndadekake nasib elek. Mula saiki terserah sampean arep milih muring-muring lan gething terus, apa arep milih mesam-mesem lan duweni ati sing kebek tresno. Sing milih sampean dhewe. Tugasku mung ngelingno wae. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.